disaki. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, bocahno Gus, guling nduk kuwi. Ken. Guling minggu. Salone guling. lumayan aja. Ini kita rasa benuang lho. Mama, titip anake sik yo, Mama. Iki niken rawuh. Nggih. Aja nyatru, kudu halus karo niken sebab niken kuwi pawakan Pripun? Putri Kediri. Piyayine halus. Heeh, Putri dadi Kediri ya. ku mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili Kilen ya kowe. Kilen-kilen Kili-kilen. Ayo, nduk Oke. niken. Inggih, sugeng dalu, Papa. Inggih, pripun? Wartane pripun Sahayu? Alhamdulillah pangestune, Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos Bos tebu. bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kualik, truk momot tebu. Aku Nggih, anggere leres. ngomong karo kowe iki semene tak bolak-balik, marane uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Terus kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan, nek uncek iki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae. Dek Popokane dangkelan iki lho. Anggonku dangkelan. malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka Iya. apa tutup giling, tutup pok-pokan, lancar gangsar, muga-muga berkah selalu. Amin. Amin. Nggih, pokoke dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat selalu. Heeh, amin. Udene Ude Jaya. Oh ya. Mulya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin Amin. berkembang. Amin. Terus amin. semakin melimpah Rezekinya. rezekinya. Nah, terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu, ya ki Mbah Kasih, Nggih. ibuke Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin, amin. Boleh kaya wingi Uni. Allahumma Amin. ah jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten, Papa? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau bethuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi. Uncek roh uncek. Uncek. Mboten preso uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wah. Anu, Papa, ini nikannya sakit mata, Papa. Oh, ngata. Oh, Ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas Jelas. koyo Nyawang sinden-sinden jelas. Heeh. Nyawang yogo-yogo jelas. Kalau uncek itu mana? anu Oh. nyawang bangsa lembut kan mboten kenal. Oh, mripate rada lara. Ndak, Lah mbok ya dimana duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nek ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nek ndi ya uncek. Amin ya Allah, Aku amin, malah amin. Amin. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong ana ngarepe kok. Tak belek Mas. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah, Dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibagekke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibagekke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tahu. Jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawura dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur carane megur nggih Melenyek. melenyok. Heeh, Melenyok. melenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Wah, Agus sing ngomong iku. Nggih, Mas Agus pas nggih nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus kowe iki. Mas aku. Kok iso nang Agus sih lho? Lho. Sing pandangan ini kan ki ning kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngono ya salaman. Ya. Salaman, le ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, monggo. Niken. Niken ben ketok Mas salaman. Salim. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan iki Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludekmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludekmu apa, Nduk? Kaya enek pager
ngono ae ning kene iki mau. Kuwi jangkel jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen ra diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya papa? Ora ketok tenan lho niken iki. Ora ketok. Sesuk anu ya lek kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi wedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki nek suarane tapi ya ora nek wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Anu nyat. Nggih saestu. Iki nyat entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis Bola. bola apa to? Wong bola. Wah direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek Bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ra tau salim. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. toh. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai. Dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok teper. Terus ngene iki Luwih larang. pomo tuku kain ngono kuwi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Ampunane ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing Jare ini iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengane ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Rumah aku modelmu ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumah aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken ki piye to Ya kowe iki? iya ra oleh lho ngono kuwi. Tak anggap pinter kok terok-terok jawabane iki lho. Dewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok melu-melu niken iki to? Melok ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ora melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. Kok nyontek pecat? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Juga Lah, Neng, beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe, takono. 10 tambah 2. Takono ning niken karo aku. 10 tambah 2. 12. Pak Gareng. Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, toh. lanang sing berprinsip ngono. 14 kurangi 2 iso Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane cah cilik saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor kayak enek. Ah. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong wis jenenge wong memori card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wae piye kaya. Ibarate memori. saiki wayahe sampean nyanyi. Nah. Loh, Tapi sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Ah. kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, bocahno Gus, guling nduk kuwi. Ken. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Aku celi wis. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus Nikbot ya pengen dirangkul niken ngono kuwi bejo kowe lho, Cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, iya. Asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Wetok kabeh. Wetok Apa kabeh. ketok? Wah, yo ndas-ndas kaya akeh bianget lho. Lah penonton kok ya. Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak.
Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh mangke rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung to sampean. Ya. Kang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek etok lho sing ambruk. Niken ki modele weh kasih ngincim pati kok kowe iki. Ana ngendi papan kok arep ngincim pati kowe. Kaya niken awanmu mengke kali muncek to ayah utawa apa-apa. Malah kon lan kula ideke mengke. Serasa ditek sampean tak mati dhewe santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlides ae. Lah comongi ya. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus ra iso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire rong eneng. Kene rong kulino krungu aku ya kurung kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg ngene ya mbuh. Harus yakin. Iya yakin. Mas jan sujune. Anu arep wudu apa piye, Mas? Tak biacok kowe kok matamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel kok Pak. Kacane kok Wastafel. Keran kok Kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus? Iki mancur. Niken kaya mudang ponakane. Ya ngangge bawa napa anu, Cahyu apa tembang kekinian? Nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah. Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. Oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Ini kan kok- siluman to, Pak. Siluman kelelawar dek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Ah, sawe lho. Aku ki arep buka catatan. Iki lama Catatan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan, anakku salah. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki yo anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak yo mik. Ya kudang lah paling ora. Kudang terus anake pra yo ngelak. Apa? Eh? Oh alah. Sik. Mas aku kok wong Iki apa to ya? wis ora apa-apa lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Nah. Kita ngimpenmu kaya kuwi ta ning ngimpenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki model kaya ngopo to? Aku ora roh apik ya iki, apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocakno. Lek gocakno lek iku lek Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ini kita rasa benuang lho. Mama, ditep anake sik ya, Mama. Ya, Pak. Heeh, kene. Pak. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger ngoten niku. Nguyuh ning geger. Tibake Kaya bayi ae nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku radang aku. Oke, apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Ada jenggot. Apa? Janggut. Wo janggutmu tak geret tak kira lek. Biar tenanan ya. Ayo. Ya.
Dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged-saged. Utawa mau jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki lho? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Ben maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin lu sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Punti. Lho kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggon toko mung anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek iki. Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap nggih. Nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawani topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi kan. Nguyah. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iki kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku ini kan sawang suweneng lho, ini kan seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak, Pak, aja, Pak. Wes ning kono ae. Ya. Kowe golek nakal tak waplok lho, tak kaplok lho. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Ya. Ken Umpama aku yang garwa. ini aja mok terokne kuwi guyune nikan mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, nikan iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah ngejokes lho, Pak. lah nikan kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya tak bacok aku gedhe kekrek. Tak ampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. wong dikaplok kok. Ora maksude Nah kene, rene. dipoto. Ya kok atinggone apa? Dipoto nggih status. Wes kowe tak foto. Lah, Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes. Kene. Kene. Fotonen kan. Hei, rumah aku. Kayak bingung nggih status iki kok. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Monkey King lho. seneng ya. Aku.
Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak rumangsaku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono kan halus kan. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Aku mau isuk. Nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Rumahku. Ya karo tung-tung dlang alus lho kaya karon sih. Nah, tung-tung dlang tak danding tung tak keplenyek, tung-tung dlang danding tung plenyek debok. Tung-tung dlang tak danding tung keplenyek telek. Aku tak IT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sangge antenge ora umum. Ya terus kudangan karo ayu. Ayo, kan terus kan. Kuwi kok nguyah tenan iki cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak Niken ben nembang. Iya, Pak Dik. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak, nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dek. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Mesak aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe nek dijane turu lho kowe marane iki. Turu apa nyawang to kuwi? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak Niken kok malah kemekelen. Jaba Kang Masuka nang sekolah ya, sekolah. Iki kacune digawa kacune. Budal sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Ngregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal nek sekolah wis entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ra enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo ta sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gatuke. Nanging wanci bocah kok leh ayu le ra uber. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono ki jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah ngopo kok bojone dadak kon melu ya An? Sapa?
Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita jak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndi dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Hooh le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukane lek semu bukaan. Topenge nek bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupeda Tanana ingkang rupeda ngunta tresna nadyan mung srana piranti Ken. Alam. Iki terusno ya. Terus? Aku tak pamit sik. Ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei. Ora iso. Awur iki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku usah kok aduh. Iki sampean umur piro cah bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Langkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono, digawe langkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing mboten pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Nggih. Juga mboten kesupen tamu agung sing mboten pareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Abahmu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok suwun. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncek. Oh, bukaan WA-mu. WA-mu lho bukan. WA-mu lho bukan. WA napa? WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. Maksud- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti Pak HP. Chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya Mbak. kowe iki dicet karo Pak Eko, dicet, Oh. dicet wajahmu dicet. Ben sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe pak Coba kaya ngopo? Joget ana Cak Bagus. Papujanku jejantong hatiku sambungku mengen cetatku ngrobit dasarmu kalauan Kang Mas Kang Merak titis saking murih lestarine ati piratine tanana ingkang rumpe ya Bayang ono, bayang kaya ngopo. Ramoe atiku iki yen panjenengan bocah telu iki Popo tenan sida
upama karo Niken cah telu dikanthi kowe apa ya gemati? Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lha iya, cah telu tak kanthi ki maksude anake Niken umpamane. Umpamane sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Ngono. Nggih. Terus Niken kuwi ndek anak telu. Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama Niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to, Pak. Gatimu karo Niken mau karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo Niken ra gati. Ora. Lah nyang apa? Oh, kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar. Kowe kon ngupen anak telu ya. Aku ya. Minda poya yen nasib rip lan nandika Ya. Surabaya. Oke. Pak Enanda. Ya Allah. Yono. Baru sampai nabamu titik amat saking Purworejo. Pak Ardi. Mulyo, mulyo. Sambung wanci dalu. Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan, sing senggak no, wah jan. Gayeng, terus. Mendah poyo. Tuh. Iki mau tembangnya apa, Nduk? Sambung Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, diaturke karo Niken
untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, kowe kok lajeng pripun lho? Lah iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu joget iki lho? Iki nanggapne penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang ket sore mau bar iki berlimbukan ya jek anune. Pengramit ya wis nabuh wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh, aku ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Men joget tok iki nanggapne kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. Ora semangat. Lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan Malah linggo. Ya Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki geger ora ketok lho kok mburi geger ora ketok. Lah iki apa pothok ra beneran to? Golek gonceng penak, golek gonceng apik. Komposisine iki. Apa-apa. Ya Allah kan nutupi kotak iki lho, Iya nutupi kotak. Percuma ngene iki terusane nek. Alah, boh. Wong nek Titi kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku iki ora beneran tenan ya. Aku bersyukur. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kowe ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jal kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh wis lungguh ya. Pun. Mas aku iki mau tembangin sambung wanci dalu. Nggih. Tapi cahayu pundutanipun sing aku andalem Soibul Bait penjaripun Pak Nar. Pak Nardi. Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersakne ana. Napa wau? Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, manut Warudoyong. Cahayu, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Warudoyong mencelok ning Kuwi walang kekek. Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saikine kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno sejati, katresnan sejati. Pundatipun Pak Nardi diaturke sedaya kru saking UD Jaya tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to, blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lha, Bu. Sing bener tresno tekaning pati, sing bener. Lah nggih jenengan kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mak terokne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut ngono ae. Tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Oke, lah niku manut panjenengan diaturne. LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. Langgeng dayane rasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang po. Kuwi mau LDR ki ladrang to. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Hah? Rada alus ngoten. Oke, LDR. Tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh, ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya. LDR langgeng dayaning rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Ya nduk. Mriko Pak Nardi buntutan panjenengan. Langgeng dayaning rasa. Senadyan mung suaramu ngademke ati wing ngucapke janji iba kamu Allah
buat Niken Salindri. Luar biasa. Wah, tembangnya Jos. LDR ki kepenak. Nggih. Terima kasih Sayu. Binarak rumiyin sing baku tetep didongake ya, Nduk. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi Yang Putri Bu Kasih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi Uni. Tasakuran dalu mriku muga dadi tombo karena sing ndongake piantun pirang-pirang. Amin amin ya robbal alamin. Nggih, binarak rumiyin Cahayu.